Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Sukiem Vlogger. Sukiem Vlogger. Ikuti keseharian kita. Iya, betul. Hari ini. Adewe bar iki arep apa, Mbok? Ngarit tok. Entas pucung ya godhog pucung. Oh iya. Nah, aku ki nyambut gawe terus sih. Tak kaya kowe dadi pasiang ae. Pucung ki arep tok kapak ki? Tak go tak blonder. Di? Tak loloke cangkem. Ora enggak. Di blender? Iya toh? Kowe tok tak geke es aku. Ra ngerti nek blenderang pucung. Langsung lek dodombe ra dirasake ngono. Terus? Ya terus ngene. Siaran yang masjid ora? Rasah no, aku dukom no. Lah aku tak kapake. Lah ya tak pucung kuwi. Lah terus nek wis ra eneng. Rane ya wis. Lah siaran yang masjid toh? Nang masjid? Kondo Rudi mendem pucung ngono. Heeh. Ora apa-apa, mendem sapa? Sukiem ngono. Lah kok napa aku jengkel aku. Kok iso lah nang gane men turu. Itu gantene nyambut gawe mbok yo. Wah kok pusing-pusing. Enggak. Putu loro kok dadi pasiang kabeh. Rek, ngerit. Apa? Wedhuse taritke mesti nemen iki, guys. Nemen mesti dokoh. Batine wedhuse ngomong piye, Mbok? Gancuk di aku ra doyan. Kong desa tuwa ke nek kon duduk manis wegah. Ndak-ndakane nek gur wong mipane kuwi judak-juduk ki dadi sepruk, ngerti ra? Nek ngene iki metu kringete, sehat. Panjang umur. No. Iki mbok kiyem iki lho. Iya gawehane ngarit. Apa glek uwah. Kaya nyapu, isah-isah. Ya, penak sapa nek tanggane, Mbok? Nah, ini tanggane. Anu, ada lambe. Selobat. Ada lambe jagane kekrek wong cangkeme. Tapi narkoso. Omongane tangga kok diku. Wes urung iki semene. Pucung, malik pucung lho, Bro. Ih, nek arep ngerti prosese wong arep gawe kluwak ki kaya ngene iki. Godhog wah, ngene sok mledek enggak. Wes. Tak entase. Jane yo piye yo? Lah do mledek ngono ya maneman. Mledek kuwi ora dadi abang ngono, Bro. Tuh, kene nek bareng ngicipi mangan. Lho, enak kuwi. Mangan yo, enak. Aku itu ngicip kono wae, yo nek kecil-kecil. Suntak. Iya toh? Naik enggak? Wes. Gimana? Iki guys, jenenge pucung arep digawe kluwak. Bar iki dipendem nganggo awu selama 40 hari. Selama 40 hari ya, Mbok? Iya. Betul. Wah, prosesnya dawa. Prosesnya dawa, iki dikumbah sik. Bar dikumbah dipendem kok yawu. No. Dah dulu ya. Dah. Sampai jumpa di part selanjutnya. Bye bye. Jangan lupa like, komen, subscribe. Subscribe. Well. Gue joget.